Suara suling kumandang suarane tulah-tuli kene Cahayu ngene mo nrenyoake barang lan kentro tipung suling awas Manohara iki wonge Edian rumah sama kuwi bapakmu kok ndek iki le apa enek indu ya nembang swara sulit kumandang suarane tulah-tuli kepenak uni ya sing jalan mangku dagelan ini mo nrenyoake barang lan kentro tipe suling sigrak kandangane Sik kowe tak pangku kok enek sing atos-atos iki apa iki? Napa? Apa iki? Atos-atos iki apa? Dengkul ngoten no. Oh kuwi dengkul lho tak kira. Dengkul. Mosok dengkulmu parane medhun. Dengkul. Dengkul enek. Dengkul kan bengkok. Mosok dengkul ngligir ngono. Apa kuwi? Aku malah HP. Gak dipangku rada grenjel. Mas aku gah aku. Napa jenengane enten Mas ambene bengkel to? Lah kok ono? Kok karo dongkraki ngono kok. Kuwi dudu dongkrak. Lah napa? Kuwi ngono. Paringane Gusti Allah. Oke. Gila. Aku kaya laler dikebuti kok. Mas aku. Anduk. Kae jenenge Mbak Mano. Manohara. Manohara Takana. Heeh ya jenenge. Injih. Manohara Takana, bener. Injih. Oh, Jepang berarti, Jepang. Jepang. Oh, Jepang. Oh, berarti semenjak menika kancane rumput nggih. Rumput Jepang. Sugeng dalu Cahayu. Sugeng dalu. Asmanipun komplite sinten wong ayu? Manohara Mutmainah. Manohara apa? Mutmainah. Manohara Mutmainah. Injih. Artine Riyen ate ngemut barang sing ora genah. apa to kuwi? kenapot kan ra genah. Oh, ra genah. Kowe kok ya pinter lho. Kan ra genah niku. Wong menungso kok ngemuti kenalpot. Nah iya. Kenalpot diasmu. Lho. Sapa ki ngomong ki sapa? Kowe. Kowe lek delok-delok ae nguntir mixer aja melu omong. Senerono melu omong kae sing operatore melu omong kae. Nek perlu ambungen Mas aku. Nah, nggih, ambungen ae. Ngapunten lho Mas, miku lampun ditambahi pas kok ndak darani aku lanang lho Mas. Jenengan ki aja ngono lho Mas, kok ya. Nggih ngoten to Mas nggih. Nggih wong ayu. Wah, aluse ora jamak. Lho, jenengane ketoke gemes kok. Nggih sing sasaran kula lho. Ha lha sing ning sandingku aku sak kecandake kok. Ketoke klangenane ngene iki dalange iki. Mas aku aja omong sapa-sapa rumah aku. Ngapunten nggih. Nggih, tasik sekolah menapa sampun kagungan putu? Alhamdulillah tasik sekolah. Oh, tasik sekolah. Kelas pinten? Kula? Heeh. Kula kelas setunggal SMA. Oh, SMA. SMA menika sekolah menengah atas? Mboten. Apa kuwi? Sekolah menengah ke bawah. Ya apa? Ngopo kowe jeneng mundur? Aku ora terus jiglok kok panggung. Ngantek penonton alok kok kono. Ke lho sapine manak pedet kok kono. Mas aku. Saya tak ngapunten lho nggih. Ngapu ya bantere. Oh iya lanang ya. Hei. Ngapunten piye? Ngapunten. Ngapunten. Menika wau sinten? Menika Raden Mas Dulbehek Uncek. Menika Mas Uncek nggih. Heeh, Uncek saka Karanganyar. Ya ampun. Saka Karanganyar. Ya ampun. Heeh. Apa to Mas ki? Raden Mas Uncek. Iki apa? Kuwi apa to? Le, kowe tak wae korek bongen ya, Le. Mas aku. Nuwun sewu lho nek kula lak pembawaannya begeten ngaten. Begegek.
Begeten iki begeten. Begini. Karepe dhewe begini tapi kleru begenten. Begini ki kleru tak basakne ngono lho Mas. Satu. Bawaan kula lak begini to. Nggih. Jadi itu pembawaan saya itu selalu happy ngono lho Mas. Oh, Ngoten. happy. Orang-orang kan sendiri-sendiri kalau pembawaannya itu ya begitu. Ciri wanci lewo gini mati wong nggih Nah. watak dhewe-dhewe. Lah iya to Mas. Iya. Rumah aku sampean karo kae kok sia-sia to. Lho mboten sia-sia. Lah nyang mbok ya dirayu to Iki wong. nggih bintang tamu to. Ya Allah, rumah saku ning kono ki apa? Aku bintang 7. Puyer. Mbok mut piye? Ngawur. Bintang 7. Bintang tamu. Eh, kuwi ya bintang tamu. Rumah samu mek ning kono mek rek entelek nyelenduk kok piye? Sik to sekedap to. Apa? Iki mau kula ki nek kletong no. Lah, bintang tamu. Walah jenengan ki bintang tamu to. Ngono-ngono Mbak. sing nelpon panitia ya sampean. Nggih, Sapa Pak sapa? Pak Lurah. Oh, Pak Dasar piyambak. Pak Dasar. Telepon panjenengan. Mboten madosi kula enten pas enten sono tekik putine. Sono. Wedana ten mriku kula pas pentas mriku, Heeh. Pak Lurah rawuh enten mriku. Walah pentas. Gek goleki sewengi ra ketemu. Walah lah sing mbok pentasi ki ya wong. Asu. Ulang Ya tahun wong kok ya wong. Wong. Coba sampean ngapunten nggih. bersih desa dalu Injih, menika. bersih desa acaranipun nggih. Mumpung ana wektu ya ndonga, ya nembang ya cahayu. Injih kula nggih nderek ndedonga muga-muga warga masyarakat mungkung mriki pinaringan sedaya panjang yuswa murah rezekinipun. Amin. Sedaya petani Brambang nggih khususipun. Mugi-mugi nggih sedaya mboten wonten omong napa-napa nggih Mas. Amin amin amin. Nggih. Nggih. Nganu Nandur kangkung ning Sor Klopo, Heeh. mugi warga mungkung tansah panjang yuswa. Nah, ngono lho. Parikan Nandur. kaya kuwi lho, parikan kaya kuwi. Aku ya wis parikan. Iso nandur apa wis? Nandur kangkung. Kangkunge wis ditandur uncep. Wis Nek entek. nandurne bareh no. Oh iya. Wah, suarane wedi. Wedok, wedok. Wedok. Mas. Ayo apa? Ana jelangkung nerak panci. Jalangkung saiki wis ora oleh. Nekakne demit. Kuwi engko wong akeh sing kesurupan. Nah, Sing apik-apik ae, sing sing apik-apik. apik to, jek langkung. Wis aja langkung. Jamput salah. Wedok, wedok. Wedok, suara Wedok. wedok. Aku nek kesabaran kuntek ya malah lanang kok Mas. Oh, yo. Ayo, ayo. Iki dinteni piyayung. Dinteni pari Lah amu dinteni lho. nyapa? Aku dinteni Dinteni pari amu lho. ngenteni banci ya pada esuk mulih kok. Saku. Ayo. Ewangi to Mas? Lho, golek dhewe to kaya. Ya kuwi engke lho Mas. Mas aku. Wis tak lak nandur kangkung neh ya Mas ya. Ya wis nandur kangkung, ora Kangkungmu apa-apa. tak pek. Heeh, wis no, cek kangkungmu wis no kangkung. Kangkungmu enak. Bisa wis pangan Kangkung uler. apa? Wis pangan uler. Kangkung apa kakung? Nah, ku lho. Kangkung. Oh, tak kira kakung par mbok pek. Ayo ketemu. Mosok ku ya doyan kakung ya. Mas aku. Lah piye? Yo nandur Oh, kangkung. Lah Masamu sing apa Pak Kasud Darman iki gendakane sapa Masamu? Kuwi aja dereng-dereng. Gawe hawa lho. Pak Kasud Darman. Kuwi perangkat lho kuwi. Pak Kasud Darman iki karo aku duwe anak siji renek dase Mas. Loh, Mosok gedamu. Gendakku. lek kenal endi? Mungkin gak percaya sampe nunggah nih. Lek mau kenal endi? Nek aku kenane guyangan. Lho. Lah kowe nyang apa kok diguyang ning guyangan? Pijet. Oh, pijet. Pijet. Mas. Guyangan dikira kebo. Yo parikane. Nandur kangkung diadai panci, Mas. Apik. Rong. Nandur kangkung diadai panci. Heeh. Masyarakat mungkung bengi iki nanggap banci. Amin. Dongane Lah ya tenan masuk Iya, wedok. lho. Dongane iki lho. Wong Cek. profesi kok. Sak pisan kas sampean ndang. Pisan kas Yo. sampean. Nganggo sarung ning pinggir sumur. Heeh. Oh ya penak, apa ya isis to. Apa ya Heeh. gundal gandul, Mas. Wong jenenge parikan nek mbok protes. Lah iki lho. salayakmu ya kangkung ya diprotes. Kayak males deh. Males oleh gen deh. Nganggo sarung ning pinggir sumur. Heeh. Warga mungkung mugi tansah panjang umur. Amin. Ana kuaci dipangan luwak. Terus Heeh. Rego banci saiki mundak. oh iya. Malah dek Tuk kowe kok tawa. tuku solar ning Partomino. Heeh. Mugi Pak Dasar tansah panjang yuswa. Amin. Amin. Wis pancen yo ngene iki jenenge ndonga karo golek berkah ngalah berkah bersih desa muga-muga mahanani katenteman. Amin. Nembango Cahayu, nembango. Aku gandringen ya, Mas. Heeh. Sampeyan najan to cilik-cilik kaya ini kan ya lanang to. Aja gandring to paling ora Aku wis bar gandrung kiwe kaya jelemput-jelemput to lho.
Mosok kon gandrung kaya Ki mau kan wedok lah, nek aku kan padha lanange ya ora apa-apa. Mas. padha lanange. Emangnya aku lelaki apapun. Apaan? Ya apaan? Oh, kok sakmene kok. Mene laki-laki sejati. Lah aku ya lanang padha lanange gelut kok piye? Delok. Delok. Awake dhewe iki dipensani dilantomo sakmono mbane kono ya akeh. Nggih. Iki aja ning kono rek. Dodongku lara. Iki mbok ganjilnya apa? Ngapa? Atose sampe. Uncek sangka kacan kaya beras. Nah, Sinten sing badhe ngersakaken kethek? Niki kethekipun pun lulut. Niki mangane namung jagung. Aja ngomong kethek. Medhok. Nyapa? Aku trauma kok. nyang apa? Aku dhewe dibanting banci yo ana. Seminggu ra iso nyambut gawe lho aku. Ngawur aja ora oleh dibanting-banting gak oleh. Dikira sampean iki apa mosok sampean dibanting, Mas? Ya Allah. Iki sabar lho, iki Aku manuhara. ki sabar Mas wong iki ora Dan- tau. banting ora tau yo. Mas. Banting ora tau yo. Ora tau banting. Gak tau. Terus dibanting kene opamu, Mas? Aku ambruk jiplok. Allah, Mas. Mesakno to, Iya, Nduk, Mas. mesakno. Kaya- Larane pirang dina lho? Piye lorone pirang dina? Seminggu. Piye? Oh, iya, iya. Wis disontekne apa ora? Wis disontekne porong, Mas. Piye? Wis sontek ora? Heh? Wis. Piye, Mas? Piye. Bayarne sing bayarne sapa? Piye, Mas? Piye iki nyapa? Kaya telung cerotan klenger aku. Apa kuwi? Apa? Apa? Kei. Subalan. Bisa Nek kok iso muni subalan. Aku ki lagi bar keluar negeri kok iso subalan ki lho. Oh, wis mbok anu to. Dek itu sudah Oh. dek iki Wis mbok pandemi kan operasi plastik. Lah. Mano nglumpukne kresek, ember, Lah. timbo, pecah-pecah kuwi. operasi solikin lho. Silikon. Kilisan. Kok solikin rene? Ya, nembango. Sampe Buat gak- buat sampe- dulur-dulur mriki. Heeh, sampeyan gak teko aku Mbak Manar ning ndi? Oh, iya jajal tak takoni. Piye, Mas? Lho, Mbak Manuhara badhe tindak pundi? Niki lho Mas, badhe ngedusi kirik niki lho Mas. Kowe kok kono gandengan Manuhara gandengan. Aku gandengan. Nah, yo. Nah. Lho, uncek arep tindak endi? Ajeng teng kebon Lah nyang apa? ngawetke sapi. Kok iso sapi? Saiki tak bedheki nek sampean pinter. Apa? Kok ngawene sapi? Wedhus ki manggon pipine ning ndi? Ya kena nang ngarep. Pipi yo ning pipi no Pipi cedeke ya irung. ngarep. Ngisore mripat. Sekolahmu kelas piro to lulusane? Wis KKP. Apa kuwi? Sekolah karepe ra karepe. Apa? Ya apa ki jenenge wedhus kuwi manggone ning pipine kuwi manggone ning bokong. Kok iso lho? Nyatane delok ento wedhus lanang kene arep kawin lak ngambungi bokonge sing wedok. Apa iya to? Heeh. Aku Nek ora mamaku wedhus wedok. Terus? Kowe wedhus lanang. Masa wong mungkung nanggap wedhus. Lah iya ta, Mas. Pipi yo ning pipi kaya. Pak Kuwi dasar iki jan bengi iki asline iki nekake wong cacat-cacat tenan iki. ora cacat. Kok itu iso kelebihan cacat loh. gitu? Lah. Apapun bisa harus disyukuri. Nah, itu kelebihan aja to sampean sakmene kelebihanmu pra ya sak kilan to. Heeh. Gak Demono. reneng. Lah ndek mun tak gendong kok gudi apa kuwi? Kuwi HP-mu kuwi lho selen dhisik. Aku ora nggo HP aku ora nggo HP. Nah, kembangnya buat warga masyarakat apa nduk? Masa ora HP Manuhara. Iku apa to? Niki Mbok wau bukain kok cepot lho. Niki wau kula gendong Wong nih. wong kuwi mek gur cetekan kae kok. Niki wau kula gendong niku ki kok. Heeh. Kula gendong niku kok ganjel gembol granat kowe. ya ora. Ayo. Pak polisi niki lho gembol granat niki lho. Gak mungkin aku nggo granat. Lah kuwi apa kuwi mau delok? Ah, delok. Neker. Neker. Neker kok gedhi. Neker cilik kok. Ora Mas. Ora ya delok Mas. Mah. Engko ingin. Wah, ana potonganmu. Engko ingin. Aku gandrungan. Yo, nembangno buat warga masyarakat bawa sik karo gandrung. Gak kowe bawa aku, ora bawa ra gandrung aku. Sing bawa iki yo. Ki ana sing bawa niki to. Apa duet? Sama Sampeyan bawa jadi. ya, oke. Aku tapi gandrungan ya. Ya. Rodok maneh wis pati sida paksane ya Mas. Heeh. Kuwi Sri Bombok. Sapa? Sri Tanjung. Sri Tanjung. Maksudnya Sri Coba, Tanjung Mas, coba, jaluk Mas. bobok. Heeh. Ora enek lho. Nganu sida paksa iki sakmene iki ora enek lho. Iki sida kepeksa maksudnya. Ari-arine sik sing. Trodok-trodok Mas. Lungkok ndak tak lung. Gagah-gagah no Mas. Gagah le. Sida paksa ki patih. Kan Mas. Iya.
Ya apa? Lambemu. Pak Lurah niki lho wedhuse njaluk combor niki lho. Oh malah Lah suwi ora kepethuk bojone. Ane yo aku kudu ngene kaya njaluk combor ngono kuwi Mas aku. Piye, Mas? Lah kuwi arep bawa apa? Lah yo apa to iki jane? Mbok ora ketang Sing anu. pamintangku ki lho, Mas. Pamintek aku, Pak mintek aku. Heeh. Pamintaku. Heeh. Pamintaku. Tung tung tung. Yo, srisik le, srisik joget. Wah. Joget gagah kan kocone. Wah. Malah ipet-ipet to. Yayi. Yo dramane. Yayi. Nyaket pun kakak Yayi. Suara kepethuk. Lamun. Cak keting. Bengono. Macanamu cah bagus. Malah mlayu. Kowe iki mandek kok. Uberen bojomu. Nek pancen kowe tresno. Iki iso lho mengine kumat iki kok uncek. Uberen cah bagus. Oh ya kan wanita sing kok tresnani. Iki lakon apa to ki? Aku iso kaya arep bal-balan. Balik iki. Ayo Bareng. bareng Dimas ana tapi wah Uncek aja melu-melu nembang. Boten kula meneng ae lho. Situasi. Lho panggah, panggah. Oh, ae to. Raya. Gara-gara jenengan kok. Oke, apa? Niki gara-gara jenengan lho. Yang apa? Suarane dadi malih ngenten iki. Lho ki apa nek teknik e? Dadi oyak-oyak niki wau. Oh diuber-uber ki mau. Diuber-uber niku kan terus gogrok. Kok kowe iki lek enek wong wedok sajake seneng ki uberen. Mas yo mlayu ning endi wae, golek ana ngantek Kecekel. ketemu ngono lho. Ketemi. Ha. Kang, Mas. Nah. Aku pangku kaya mbake kuwi mau. Lah iso pendeng. Aku wis dipangku aku. Ya apa? Sampeyan iki wong lanang apa? Lanangan kate. Lanang ki ya kudu kuat nah. Iya, iya, Aku pasang diajak. kuda-kuda Wis. terus lungguh kono. Panjalukmu bakal tak turuti. Iya, Mas. Sik Kok ta. gak kerasa belet. Kowe malah kaya wong ning mburi to. Rek, aku nek malah kaya kloset. Ora cetok. Sing ngomong kloset gak aku lho. Kaduyoi. Lah kok kursak mono, Mas. Ayo pancen yo eneke yo iki kok iki. Nah. Nah, oh ngono ya wis. Kowe mak lungguh gegerek ceklek tak tonyo lho ya Mas aku. Pak Dalang, Apa wong ayu? bojo kula wau teng pundi? Bojomu pendeng. Ngeten niku to. Piye rasane piye, Cek? Ya, keri-keriye. Tembange apa, Nduk? Tembange. Tembange apa, Mas? Mbak pilih wonten pamundutan. Pelok menika, manut penjen mawon. Apa aku iki dadi wah. Kuwi, Aku kosek-sek, Lek. Kosek, Lek. Iki aku mau ngetes tok. lha iki Lah wong sing iki Pak, niki panjak lo kok iso mbok tes ki rumah sama panjak pelajaran Aku apa ki piye? lho, aku ora arep ngomong tok. Sik tomok tes ki apa Terus mbobot ditaburi lho. piye? Lah iya. Napa? Kok dites ki mbobot apa piye? Jane meteng apa piye kok mbok tes? Mosok mek awor Mosok ngono. banci meteng. Kayak tumor ya, Nduk. Amit tak coba sih. Aja to, sehat. Pak Darman, Napa Sing tembange? di piyayine sing di Pak Darman ki sing di menglungguh kono lho, Mas. Aku Panitia. dandan ngetuti dandan basa lho, basa roh nek nguyuh ngadeg wonge mlayu. Lah iya no, lah tibake padha nggawa linggise kan. Lah kowe iki ya ora gelem anu nguyung dodok ngono.
Nah, manut panjenengan tembangin apa? Manut panjenengan. Niki mau nggih sembeten napa? Oke, Oh, oke. loro ati loro. Nggih, Ora ati kurang- loro, Kurang ya. ombo ya, Nggih, Mas. kurang apa? Kurang apa? Kurang apa? Kuwi ta piye ta? Lagune aku ya roh ya sik dek kapan kae. Ya Dok, buka celuk kok kono. Kurang apa aku iki jaga Sakno. tak sesuwan enggal paringan eling marang keluarga bangsa nyanding Alah. ayem tentrem mangajak rinolan wengi bola bali baca Anu halal iki Kak. Ayo, Mas. Mumpung. La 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 la. Were-weram. Ora apa aku iki dadi wong priya. Ora apa aku iki nggone tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu wis ra iso ditambani mripati iki. pribadi kirana bisa sliramu jejer dewe Tresno. tresno ngomber nafsu ning asmara nganti aku dirgandeng wanita Wes pilih tresno aku apa dheweke. Wes pilih dadi bojoku apa bojone. Bola bali wong gawe dalane rasa. Rasa tresno sliramu ra iso jaga. tak sesuwan enggal paringan keluarga tanpa nyanding Yo. ayo masalindra mangajak tinggalan bengi Dali beaja larani hati Tuh. Oke, terima kasih Cahayu. Matur suwun. Pangapunten Agung, perkara tombangan digoleki wektu kang luwih babeda. Cak Wincek terima kasih nggih Cak Bagus. Kripik gedang kripik telo titik dang waten rata sing baku aja nganti lirwa tetep melu ndedonga marang panguwasaning Gusti Allah. Lekase Mbah Lurah, Mbah Dasar lan sedaya perangkat klebu panitia lan warga masyarakat bisa dijabahi dening Gusti Allah. Kanthi bunga ning dalu menika Ambabaro, Desa Mungkung mriki tansah mangke katentreman karahayon lan subur makmur gemah ripah loh jinawi guyub rukun warga masyarakate.